Antasari Susukan Banjarnegara. Luar biasa. Dan Desa sing maju, nggih, pembangunannya hebat, jos aspirasinya rakyat bisa tersampaikan. nggih. Dasarnya setelah beliau Bapak Sukirman menjabat, kemajuannya pesat banget Gus. Nggih. Jalannya apik, Jos pertaniannya subur. nggih. Dan sing utama nggih Gus, Kepriwe? kerukunan kekompakan warga masyarakat sangat terwujud. Tepuk tangan. Nggih. Selalu mendukung program-program dari pemerintah Pemdes Nggih. dan dari pemerintah pusat. Nggih. Kejaba sing kowe Gus, Kepriwe? adat sahadat mlaku bareng. Adate. Adat ke kearifan lokal, wayangan kowe adat. Nggih. Ruat bumi kowe adat. Nggih. Jane ruat bumi kowe ndonga bareng ya Gus. Iya. Moga-moga ping purwa madawisana bumi kene dadi bumi sing tata titi tentrem. Amin. Gemari palo jinawi. Amin. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Kejaba sing kowe Gus. Priwe? Wong iki dirawuhi para piyai agung akeh banget. Kados to? Bapak Dewan Ferry Wawan Cahyono SPI MSI dari Golkar Dapil 10 Purbalingga Banjarnegara Kebumen, walaupun mewakilkan beliau Bapak Sukijen AMA dari Golkar. Tepuk tangan buat beliau, Ketua anggota DPRD Banjarnegara Dapil 5. Luar Sesi biasa. lenggah apa pun kondur Ingkang sesuli mriku? nggih sing nyesuli wau sing pidato. Sesi lenggang mriku. Matur nuwun. Nggih. Pak Dewan ya dewan sing luar biasa. Bisane? Ya mau panitiane jenengan mbok midhangetaken. Nggih. Menawa wayangan kuat apa ya. Iya. Wis padha urunan, ngerti urunan? Urunan ya, iuran. Asok iuran. Iya. Swadaya pun dilalo bareng telepon Pak Dewan ku dibantu 30 juta tepuk tangan buat beliau. Luar biasa. Tamangane biaya wayangan kayak gitu atus-atusan. Leres nggih. Yang mau kira, Iya. yang mau ruat, Konsumsi. konsumsi, Redeg. botrek, Nggih, persiapan. persiapan wis dibantu mau matur nuwun. Nggih. Berarti nun sewu srawunge Bapak Kades karo sing nang dhuwur kuwe bisa kena kanggo patuladan. Tepuk tangan Bapak Kades. Nggih. Jos, Pak. Mulane ya Gus, Priwe? wong iki sing rawuh mboten namung Bapak Dewan, Nggih. para pembinca ugi kathah ingkang paring pangestu. Samaten jenengan periksa Ibu Siti Ibu Siti. Isyati Esos. Sesi lenggang mriku. Ibu Matur nuwun Camat. Camat. Nggih. Salam mugi suntuk matur Pak Kapolsek Padang Tamesa anggotanipun. Para kades sak kecamatan Susukan ngaturaken sugeng rawuh, ugi para panitia. Wonten Pak Sugono, Mas Agus Roto, Pak Siman, Mas Aris, Mas Kasmo N0, dan juga Bapak penyanyi Mbak Madu Suara, Bapak Singgih MC. Tepuk tangan. Nggih. Sing Nyung bareng dalam MC ini seneng. iya semangate niku. Semangatnya luar biasa. Nggih. Ya semuanya ya guyon ya serius ya. Pokoknya sangat menghibur. Nganggo contoh kok. Nah, contohnya kan dari MC sing tak tiru Pak Singgih. Nggih, pancen ngendikane nggih Jos. Jadi ramah, jadi ketone bersahabat karo penonton. Hidup suasanane. Suasanane pancen. Lah gue Gus, Ya. wong iki minangka donga bareng-bareng aku sing jenenge wayangan kuwi janjane intine nggo ngumpulna warga, Nggih. ngumpulna masyarakat men bisa silaturahmi bareng-bareng nang lapangan kene, bareng-bareng donga. Muga-muga sing padha rawuh kabehane lanang wedok gedhe cilik tuan nom diparingana sing panjang yuswane, Amin. murah rezekine, Amin. selamat dunia lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Dan beliau Bapak Kades Sukiman bisa melanjutkan sukses untuk melanjutkan perjuangan di periode selanjutnya. Tepuk tangan buat beliau. Tetap masih diberi kepercayaan oleh masyarakat. Mau benda main ya Gus. Ya iya. Mang dari wong kene tetep noblot Pak Kades kok. Oh, teko blosi kabeh bulungane ngesu. Biayine gagah. Nggih. Bloko. Bloko, Nyanyo. praprut,
Oprim. Maksudnya saat cerutan rezeki ini mau mau rumah apa-apa bedine rezeki ya matur nuwun nggih Pak Kades nggih. Yang rara ngomong cerapcut kayak dadi keprimen kok. Maksudnya rezeki ini sih di kayak naring sinden, naring jeneng. Sarsor. Sarsor nggih. Cerut tuh lu sedih. Oh iya iya. Dia berarti nek sor? Sor kanake. Oh iya. Aja cerut. Apa? Cerut paling sesendok. Sendok biji? Ya. Sor, sarsor. Sarsor nggih. Nyanyo. Nyanyo. Perang-prol. Prol-prol. Iya. Sing maune maju muga-muga tambah maju. Amin. Sing maune rukun muga-muga tambah rukun. Amin. Dan pemimpin Dharmasari, beliau selalu bisa menjadikan desa ini tata titi tentrem gemari palo jinawi bal datun toyi batun warobun gofur. Amin Allahumma. Amin. Lagu si mau Ya. si main bis. Oke melu. Ya jajal kowe sing ngibing. Ya. Melu siapa? Melu. Melu Pak Ferry. Pak Ferry. Nggih. Ya kok bar melu Pak Ferry ya melu Pak Kades. Ya. Pak Kades asmane Pak Sukirman. ya. Melu siapa melu Pak Sukirman iku ya kena jadi. Ya. Pak Ferry ya Pak Sukirman ya terus siji maning kan nama Sinten? Pak Sugijen. Oh, sesuli menika. Iya. Sinten? Sugijen. Sugijen. Dia tulisannya Sugijen. Sugijen. Ayo sing kaya mau. Nah, Oh, terus boleh nembang dadi ora gedandapan. ya. Tembangan bareng nggih Bapak Ibu nggih. Arep. Ya, men semangat yuk. Ciroru dibingi sikus. Ngomong Pak Kades terus ikus. Di bawah gak apa-apa bos. Hey.
Jen. Kandel mbok urung apa-apa bae disori nggih. Temenan nyung percaya. Kepriwe? Abi nyung burung tuh ditembangi pokoke melu sama melu toko. Oh iya. Arep apa sih ki? Padahal betino melu toko. Siki, tapi kayak Pak Kadis ya. Pokoknya melu Pak Sukirman 200. Ngurung melu toko. 2 juta. Iya sih. Aja lho, karo Bati Raja nyung wis aku ki aja. Oh iya, bisa pasah lah. Mau sore panitia juga pesan lagu Dewa Tresna Kangen. Terus Bapak Supriyanto SPD ngesakna Pudang Kuning Mbak Irma, Gunung Sari Mbak Deska. Ya ini ngono gue, kulon gereja. Jarang nanggap jere. Amin. Om lakukan nyembok. Ini latar supaya gue nanggap ngomong bisa kok. Anu ini ki mau bak mangke nanggapnya teng lapangan. Iya. Jenengan hajatnya teng mriki ini. Kadare nek iki mbok daleme? Sami setuju Bapak Ibu? Setuju. Bapak Supriyanto wau mun paling gawuh jare kepengin nanggap ning latare apa medeng ya, Bu? Oh, tenang. Besok-besok nanti dadi. Yo tentang lapangan. Lho maksude nanggone tanggane apa ngone sapai? Kowe kan. Oh, kadare ning lapangan apa lapangannya udah disewa teng hajatan, Pak? Ya uli ya, Pak. Pak Ades uli ya, Pak. Masuk goyangan uli ya, Pak. Uli. Oh, angsal niku Pak Guru. Iya. Bos calonnya Sida. Sair. Sida nang lengger. Enak Pak gendinge. Gunung Sari mau wis metu. Sampun. Siki kon Pudang Kuning. Iya. Bar Pudang Kuning anak kangen anak Dewa Tresna. Irma sing diojari. Pak Kades nih make badhe berkahi lagu. Cocok. Iya. Ayo. Yo. Irma disit. Ya. Pudang Kuning langsung ir kayak apa jajal tayuban disitir. Nggih. Esok awan Ning omah misoran. sore. Dari Bapak Supriyanto SPD perangkat desa Dermasari.